Oh ho. Kang, ngapa kan? Iki mau walang kukuk, walang keke, aja mok lahleh ngono kuwi. Jenenge tetembangan iki aja sok dilahleh. Kok anggap gojekan apa piye? Wong dalu menika awake dhewe iki sowan ana Dalem Agung. Lugune menika mapanipun wonten Dalem Agung nggih menika Bu Kasih, ibuke Pak Ganong. Oh ngono. Pak Ganong ki najan to piantun sukses ki penjane iki mula kepornyata nek nyawang sesuatu ki aja nyawang kahanane Pak Ganong sing sukses kaya ngono kuwi. Ning nyawang prosese kerja kerase Pak Ganong sing sangat luar biasa. Mula sakyane tansah diparingi seger waras, kejaba bisnis penjane iki ning dalem ya ngingu sapi. Oh ngono. Sapine pirang-pirang. Ya ning guritan kae. Heeh, wah jan aku dijak ning kandang waduh lah iki. Banyak dia mulane nggo obah-obah, nggo cegalek, nggo golek keringet. Alhamdulillah nganti sakyane tansah pinaringan seger waras lan sehat jasmani, sehat rohani. Oh ngono. Mula tasakuran tutup giling, tutup pok-pokan iki awake dhewe tinimbalan iki ya peneran kena derani penjane Pak Ganong ki melu nguri-uri kabudayan. Ya Pak Nardi kuwi. Tak aturke tembang mat-matan iki mau walang kekek digarap cara Sunda, cara Jaipong. Ngarep dicengkal samirah ya penak. Tergantung penggarape. Tergantung sing ngendang. Wis ta pokok sing nembang sendur, sing ngendang kok kuwi. Wah, tenan jan iki cocok gali cocok, mathuk gali mathuk. Sing ngendang sapa to? Madi Cita. Ya Pak Cita kuwi ya iso ngendang. Wah, pengrawit cakra budaya iki kabeh dilahlih nggon ngene panggah iso. Ya. Tapi kriak-kriak wonten kecandak wektune wis wayane mangsa kala wanci gara-gara kapornyata niat kang sarta sing diarani rasa syukur saka panjenengan Pak Sunardi sekeluarga menika manana berkah dhateng keluarga Pak Sunardi Sumarambah keng garwa lan para putra klebu ingkang ibu Bu Kasih. Mboten supen juga buat Ude Jaya Mulya. Ya, rame-rame nguyak cara mabur mulung aduh. Laning mega kupone katon kumpang jebulane sahabe emele sarwa melok ingkang dudu mestine amburu ucap kelangan dalam pretentrame sekali lagi ya Bro ya Boto tiga mulya wampes kediri kok tidak lupa tetap bersama dengan Pak Sunardi Ude Jaya Mulya. Rame-rame nguyak tur mabur mula adem resepsi lame mega ombene wis asak kari wadahe akeh kang kebandhan kupone katon nongkrong jebulane sangape milih sarwa melok ingkang dudu mestine amburu ucap kelangan dalam pretentrame bebrayan urip ingkang
remeng bebrayan urip ingkang praso pancen ya swara 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang dintang cendol nah ngono ya alhamdulillah wanci goro-goro Kang Gareng le mumpung sowan mapan wonten dalem agung Pak Nardi tidak lupa menika anak wadon sing saka Kediri kene ya kuwi genduk Niken Salindri dereng kondur alhamdulillah sekali lagi matur suwun ya Cahayu tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya awet sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki ayo iki gambreng ya nggonku lek ngarani Gatut Kaca ngono ki lah Antarja gangsir lek Antasena urang kaya orang anu lah orang dablek ya lah terima kasih nih Ken